Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katur penghormatan dumateng ingkang dipun sepahaken nggih menika para alumni sepuh ingkang kala rumiyin nate tabarukan kali beliau al-mahfurlah Romo Kiai Haji Munir Abdullah. Sedaya para alumni ingkang nate tabarukan kali beliau al-mahfurlah wonten pundi kemawon. Dalam yakin panjenengan sibuk, ugi dalam yakin panjenengan anggadhahi kathah sangat keperluan. Ingkang boten sibuk nggih pados kesibukan, ingkang dereng perlu nggih pados keperluan. Tapi ingkang kawula suwun benjang wonten Selasa pon nggih menika tanggal 11 Juni 2020 menawi boten lepat niku jam 11 badhe pun wontenaken hall al-mahfurlah Romo Kiai Haji Munir Abdullah ingkang kaping 28. Pramila kawula nyuwun kanthi sanget monggo ingkang sibuk, ingkang gadah kabetahan, kula nyuwun kaludhangaken wekdal benjang dinten Selasa pon namung nderek khidmah wonten acara nggih menika ngokholi al-mahfurlah Romo Kiai Haji Munir Abdullah. Mugi-mugi sedaya para kiai sepuh ingkang nate nderek tabaruk dumateng al-mahfurlah, sedaya para alumni wonten pundi kemawon ingkang nate nderek tabaruk kalih al-mahfurlah, mugi sehat lahir sehat batin, lancar sedaya aktivitasipun, tentunipun sesuai kalih bakat lan keahlianipun piyambak-piyambak. Pun paringana berkah yuswa, berkah keluarga, pun paringana padha ingkang adem ayem tentrem makmur. Mugi saged terkondisikan babagan maisha hingga samangke menika waget nderek hormat acara hall al-mahfurlah Romo Kiai Haji Munir Abdullah benjang Selasa pon. Monggo sareng-sareng nggih menika nyadong kaberkahanipun. Mugi pun paringana berkah ilmunipun, manfaat ilmunipun, maslahah ilmunipun, berkah keluarga, berkah masyarakatipun. Mugi-mugi saged pun panjenengan lancar ing dalem samudayanipun. Mekaten saeng kawula afwan jiddan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.